Royko enteng kabeh Royko, ampun. Wadon mriyang kaya ki sing ora kasalanange. Ketindungi banyu Royko ki. Babane. Pak. Wis kaya kuwe perkara bawang didol ben dadake menyat. Ampun, kaya iki dadake mriyang tuli. Ari wonge ora awake gedhe. Wonge kaya ki kuat kaya angkot be, ora mriyang. Apa sih dirasa apa? Ginjal karo lambungnya bentrok yen muteng, Pak. Yang tak dandani lah, ana ginjal karo lambung bentrok ana apa? Kayak ana obate kayak wis tak nin obat kayak banyu putih karo Royko. Kok diracun maning. Iso ora ki banyu putih karo Royko kok. Ben tenagane kuat kayak sapi. Ya. Enak daripada wong gemien mriyang tambane apa jare kon sih? Puta, ngerti puta? Ora. Pucuk entai. Kadang ya kae duduhe ning mie. Bewaras kuntak kayung aleman-emen. Cucrup. Bekrungu puta pucuk entai. Silit. Segari dino. Yo katanya kae gudong buta. Bisa pirang-pirang nari lembriyang. Enak kok ya. Wis kak lekor-lekor kaya kuwe. Enak kok ya, semrepet. Kuwi kok kon ginjale kok pindah kon ning udel. Kepenak dadine oh. Wes Bisa kenapa ya, Pak? periksa kena lagi lakan duit ku periksa. Timbus kenapa, Ya, timpus kon tak kudune siram alkohol lho. Timpus ya ora mempan oh. Kulit kaya ki amun dicucus ya mbati jarume potes kabeh. Pak. Wis ket brongsong. Sampai nemen belis karo nyong sih, Pak. Ora eman ora tak openi kaya ki yo. Tuli turun ning jengkok bae nular ya, anjang kamare nyong. Wis turun ning kene bae wis. Kayak aku ya ngerti kon turunin jengkok bae. Wong mriyane turunin kasur si kempuk. Bating ko nular lah kayong penyakit wong susah ka pirang-pirang. Dari brongsong tok kaya ki kepenak. Wes. Ngono sing anteng. Nyong pan mono sadelat ketemu nok sisri ngelontrong. Bro, ngandel sisri bae. Oh, aduh lagi. Awak kayak kebe mikirin sisri bae tomprong. Dibusen 6 buah apa dibujakan 6 mono. Ya Allah, walat sampe bapane. Kayak kib gara-gara bawang yang meriang kayak kia kan sampe masih ngelalara bae, Pak.